Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Pino Suruh Monyo. Kali ini pemirsa, Monyo ijek sekolah, Mas. Bah! Sudah pembacaan? Yo, ciri. Iki nganu pemirsa. Aku kan sesuk manganan yo, Mak, jemaah. Iki kan hari Rebo pemirsa, Kamis. Sesuk apa ning guru? Jemah manganan. Iki mae bancaane sego. Iki aku ape bancaan bedo pemirsa. Aku ape nggowo jajan ae gen seneng kok dikok royo. Ala rontok engkon kok titane rontok engkon. Yo gak, uga. Engko tak bebel-bebel ning. Tak kek ning piro, Mak? Engko nggowo ember aku terus tak petuk. Tak petok entek. Lah nyek abot kok aku nganggo ember sing abot pemirsa. Iki aku ape tuku jajan kanggo bancaan manganan sok Jumat. Kan enek sing bancaan es, enek sing bancaan jajan, ya enek sing bancaan sego, ya enek sing bancaan roti ngene nyuwani ndek nane yo. Jugo bal-balan. Aku sampe anu, wis ulah bare kok yang njaluk yo gelem ditampani. Ya wis guys, iki aku meh mapak Monyo sekalian ambil sekalian tumbas jajan pasar guys, kok sisan tak bungkusi. Oke. Okay. Guys, jajan untuk manganan sesuk. Nyonyo. Nanti. Manganan. Tak. Tak milih. Saya tak milih. Wow. Di. Markis. Malkis om, ini ya. Ya, Mbak, iki aku ki nganu gak bancaan sego sesuk, bancaan jajan nek lho. Guys. Bahasa Inggris untuk piro, guys? 25. Hah? 25. Piro kuwi? 25. Iki pemirsa. Bahasa Inggris untuk 65. Iki lho, iki marai tak kei ilang. Mbak, aku tak milih sik ya. Milih. Ya. Enek barongane pemirsa. Apa iki? Sing rasa apa? Nyuh aku so tengok kok tak milih. Aku mbok kantuk. Wes kayak isor kono. Ah, sesuk bacaan. Jemah Mas, iki lagi rebo. Nyuh. Nan. Masa? Kene? Masa aja? Ini apa nih? Bacaan. Oh. Kok mana sih? Ke back like. Keri. Ndi, mak emang ora oleh saya mak jah. Oleh pitung. Ndi, sampean gak duwe kuwi, Mbak. Jajan sing berat ya kula gambare jute wong entek laris. Laris dek yo. Masa? Wes sik aku apa mulai sik pemirsa. Coklat. Apa, Mbak? Jajan. Bakule ngantuk nono. Nyandang itung. Ya turu lah. Oh. Soale kebanyakan pembeli jadi ngantuk. Alhamdulillah. Mbak Nadi yo. Nadi, Mas. Ayo, ayo tolong. Siji, engko karo ndelok nang kono loro. Sampe telu. Apa? 5. 5 22.500. Sama ini 8.500. Iki 10. 12 pisan tekanan. Ngono.
ada murah meriah no. Jol ya? 41.000. Aku nih manteri lo. Gak oleh. Wes susu kuwi. Susu iki kanggo monyo pemirsa, nek terion ndek watuk. Lah iki angel gak masak. Iki istimewa no mamah ya kamu ya. Ora ngono, aku iki watuk nyangel. Apa? Aku jajan-jajan ndi? Gak. Ndang mek. Tenan? Kelum. Ndang, pekno Mas, tolong Mas. Kabeh. Anake wong. Ndoh, lha nek ra anake wong anake sapa? Tira ya iya lanang ya lanang ya lanang ya lanang ya iya ya bener kelas 3 jadi 45.500 jajan kulit jajan kru pemirsa Mbak Win kaya duit Mbak 45 namanya hujan duit ya hujan duit 500 kayak kemesa juga. Aku taruh nose. Gereja. Gereja. Ya iki aku. Yo yo yo. Oke, desri enak banget. Desri, jar mau langsung ke situ. Wes, guys, yuk sana. Mbak. Mama garis oke. Ada sing oranye nambah ijo lho. Enak ndi, Mbak? Enak kabeh. Enak kabeh, dia kabeh 5.000 enak rong pemirsa, jajal tuku siji pemirsa. Oke guys, saya tekan rumah ya nyu. Jadi Bu E gak bancaan sego bancaane jajan. Untuk hari Jumat, iki lagi hari Rebo, guys. Mak, imangi, Mak. Iki kok guntingna. Jage yo. Nanti kita buka sesuatu. Buka sesuatu. Sesuatu iki lho engko khusus pemirsa, cuma iki tuku untuk hadiah. Yo nyu. Heeh. Jere bakole ngene, nek sini dek kamu mak iki ngono. Ndang ketoki. Jere bakole mang ngene iki enek hadiah kabeh, Mbak. Ya to. Oh, apot, apot tok ya wong watu kuwi. Sidrok mak tak gua tak sing apot tak. Tak ketokane. Pasti ane. Oh, gak gak diketoki. Buka iki anu lho, dibuang-buang kok. Iya, duwite tere dibuang-buang. Lah apa? Gak ngene baca pemirsa baca lek 2000 ora kok telu. Aku ora ndang ngono belum beruntung ada hajar. Belum beruntung iki. Belum beruntung berarti belum ketipu gak. Ya, oh lah iki ngene. Tak kira monyo wis ora sabar. Pengen dibuka pemirsa. Sabar ayo kalau aku lah kabeh. Wis ora hayune ndi? Ndi delok sing apa? Ora usah kok. Ya iya kok. Sesuk tak tuku dhewe. Iki go bancaan. Bancaan kirang blendo apa nang? 10 leh mak. Iki jajane 10 kok. Oh, lah kok ora sak. Masak 10. Iya. Yo sak lego. Biru. Banyak rezeki tenan ngono. Yang penting kita rezeki ya mbak rezeki ya ini gak bunda apa? Bunda nya di bunda nya tegas tegas apa gak? Tegas oh bunda nya tegas dapat karena ya mesul ya ngomong Ngomong. Dia tau iki. Tak kek ngene. Lho. Lho nya. Lho lah. Lho. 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 Lho
cuman terus ini kontrol soalnya apa? Tak lusin. Jo. Tak lusin ini ya mak. 2 bulan. 5-6 gitu, sih mak. Lalu semua pas. Loh nak bu, kok malah jadi 6? Jadi kalau terlalu besar tak ada. Terlalu. Papat. Ini kan lo sesok uang tua cuma buat sewan yang proyekan. Tapi aku wakit. Masuk proyekan? Jujur mah. Orang. Jadi aku tak boleh proyek. Aduh, orang kau sangat sama. Mak kok bobo. Aku tidak tahu ada uang proyekan cok yo nek. Aku ke ingat. Anu maunya ke ini. Aku tu nak. Aku dah nasi duit kalung gitu. Aku tak buat tu. Terima kasih yo. Aco. Kurang. Kurang kok, Mas. Mulane tak delok ngono kuwi kek loro le, loro tak pilih ngono. Wong-wong do nguatek ngono lho, polae. Ndok iki apa? Ndok apa? Ndok pitik nek biyen nek ndok standar. Sik sak linjing kan sik nek biyen loro dadi pitik. Saiki malah dek enek wisan. Terus nek nek. Mbak, bansane Jumat kok rebo wis tuku sesuk ape nang ndoro. Iya, ape nyeli bayi nek dan nyeli bayi. Mak kentengnya oleh bayi buru, bayi buru. Bismillahirrahmanirrahim. Maulid Mas Lele dari Tiga Ramad. Bayi buru, bayi kene pelak-pelak. Ya. Orang itu isinya tuh mau pirata. Ada dia. Limo. Masa itu belum pirata. Allah lah, Allah. Mana rena isinya guys? Aku kena kau milah lah, kalau kau milah saya apa? Iya, isinya tuh bang. Tapi ada saya ngamu, ada saya ngamu. Ricik di bintel. Iya mas. Aku dah main belum beruntung, kan? Ya belum beruntung, belum rezeki ku aku senang. Ya aku angin lagi. Tak buka ikat ya. Banyak. Balik piro duitnya gitu. Tapi aku pun enak kuat aja sih. Bun pun belum. Oke enak mak. Belum beruntung kau bisa. Kenal. Tukun deh. Mah, wes. Jadi gimana ya? Piro kemang piro. Nak beruntung piro. Walu lah saya bun. Enak, rongga anu 5.000 enak lo mang hari ini 5.000. Wah itu, enak pemirsa wes. Ini apa? Ya? Enak. Ada toples, mana toples? Toplesnya cukup. Dari berapa ribu? Semuanya 5.000. Toples yang ada sego yo, awal sego yo. Si, iki ya bu pemirsa. Iki ya nek iki pemirsa. Sik sama. Ndak kena sik kok salah sini. Ya, slow tak tangani. Si, rasane anu. Nek wahaya kan enak asine iki manis. Enak sing coklat barang mang silva kowe. Ana anu apa? Lho. Papat. Oi. 6. Tapi jajannya enak tenang. Ya dong, itu. Duh, enak banget anaknya kan. Aja kue kurang gede. Gede loh. 10. Kurang gede, sehingga juga kaya. Wah, ya, ya kan boleh. Toples, dik. Merah toples, merah. Neng di panggil. Oh, ini. Kuat. Oh. Halo. Kapan. Oh, ya. Aku pantang, bu. Nganu. Nganu. Gitu. Ini aku apa sini? Patung. Patung. 10 pas. Dek seneng ada sego kuwi lho, kotak gede. Mantep iki. Siji. Oh iya. Ben dibuka monyo kok, monyo rong buka mesakno.
mangawe. Mak iki tek siji, mak iki tek siji. Foto ae. Aku mesti sesa anu pemirsa lajak tepoko ngono. Kae, kae, kae. Sesok pakai anu. Aku nggowo mak ember rumku. Tas sing gedhi kuwi yo. Mak, mak ketak po, ketak. Nek ember kan dipethok, engko kan dikirone sing gok. Ya kuwi kerene. Ninggon ta tau pas. Kon tikok pas ning. Tak ngakono sesuk. Topas yo kebatan gedhi yo kuwet. Jadah pertama tadi. Amet-amet yo jago kita dikunjung. Sing mbakne mang ngene, yo Mbak. Ini pasar ya ke manganane sapa nih Mbak? Yo sesuk. Manganan piye pasar manganan lho. Iya iki bancakan. Bancak pasar. Yo sing dodol lah iki. Mae mbok kasih ji ora oleh. Belum beruntung pemirsa mak. Nek yo ngono biasa yo belum beruntung. Wis ngene iso seneng kok. Wis. Tenan iki ora. Iya. Ade emang pem nek kuwi kok. Enggak mak, iki rapet to. Dirang kopi plastik kudune. Mak wis to. Tak men. Sih. Oh, di mana itu? Enak kok jajan mongo. Dawa iki apa tuntung kene rimo e beres pecah. Rinjing yo yo rinjing anu mak yo bener. Walah yo. Walah ketoro. Biasane sing go jajan Bu Carik, Mamah Yuwanita. Mo ya tapi dawet es. Jajan yo nah. Semangka. Nek dawet iki Mbak Linda, ora mah. Es dawet yo ngono. Royoan. Aku pawon. Ono kuwi mbok aja kloyokan ta jeng-jeng ngono ya ora apa-apa lah. Senengane lho kok rame dengan to wong ngono. Ngono. Sango. Aku mesti nek keluatan tak hitung pemirsa iki to 4 6 7. Aku tak buai sesu. Ben ketenan kok mae iso ya ora apa-apa aku tak piye. 4 6 7. Persisine. Ya benar. Men sisi. Ya piye engko nek ora sisi sembrak. Ya lho. 4 6 7. Walah tak kira patangane. Alhamdulillah. Ngono nggo nglarisno jajane pemirsa. Kok nek wis laris yo kaya Ohayo nek biyen aku tuku sak renteng yo enek kabeh. 500an loro, 500an telu. Ohayo di Ohayo. Tapi saya enggak lah yang gini. Ohayo guys, dek kae duwe iki. Oh, kae kabeh dek kabeh. 500.000, 500.000 ngono. Aku agar tuku cindok 1000. Sak renteng enek kabeh iki. Wes pemirsa, ini mak mang sambut kalanya. Bar. Alhamdulillah sudah jadi 10. Ya, bar. Loro, papat, enam, wolu, songo, 10. Wes jadi 10. Lah iki lho, mbak ada anu ember ngene, ember wis. Ya masuk rinjing bener rinjing. Alah rinjing ya padha ya ketara banget. Apa kok rinjing jajan pisan ya ketara.
tutupi ya. Dia desa. Enggak ketok. Apa sudah di lorong ngono ya? Ngembir. Iya, sudah di lorong. Iya, kok lorong. Wes pemirsa kemang dadi ya keseruane. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Aduh lali di share sebanyak-banyaknya. Di bawah ikan ke skip dan terus gajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, ya dadah.